Kados pundi Kakang Narada inggih Adi Guru wangunipun kewayah pun Gatotkaca sampun pikantuk damel. Prabu Kala Pracana Patih Sekibu sawadya balipun saking negari inggih wuji sami pejah sedaya. Pun boten wonten ingkang sami gesang. Inggih syukur sekedhi jemurung Kakang Narada nggih Gatotkaca. Ana wigati apa pukulun Bathara Guru. Ya banget tarima kasih jeneng ulun kita bisa gawe pepadhang ana Kahyangan Suralaya ya nggih saking bunga buahe atiku iling-ilingen lan ceksenana besok menawa wis tumeka wayaning mangsa kala sira ora ketang mung sakmure jagung suwene mongko muni jagung kuwi mung 3 sasi ora ketang mung 3 sasi sira bakal tak kepyaki dadi ratu ning Kahyangan Silakanda Warubina jagat sing sasi